saiki atahiyat akhir. Eneng atahiyat awal uga eneng atahiyat akhir. Atahiyat akhir lungguh maksude awake dhewe iki urip kon lungguhne ana dalan kebenaran. Dalan kebenaran iku wis diceritakno nang ngarepe. Contohnya kalimah-kalimah Allah, tuntunan-tuntunane Kanjeng Nabi, kaya ngono kuwi. Carane atahiyat akhir kuwi mau maksude awake dhewe iki kon ngakhiri utawa kon nglireni kamurkane dhewe. Ya kamurkan batin, kamurkan lahir. Jadi kabeh kamurkan mau kan nglireni. Contone kamurkan lahir. Sing maune seneng ngapusi, seneng nyolong, sing seneng rampok, seneng begal, seneng selingkuh, seneng korupsi, mabuk, kabeh dilireni. Nek kamurkan batin, contohnya awake dhewe sing gelem mitnah kancane, nyantet kancane, uga dilereni. Kamu kabeh iku sing jenenge kamurkan kudu liren. Kaya ngono kuwi pesene Kanjeng Nabi, bahkan tuntunane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tansah ngelingni awake dhewe kabeh kamurkane kon nglireni. Maksude supaya awake dhewe iki aja keprosot utawa kejegur jurang kamurkan. Mulane ngantek sedina ping 5 le awake dhewe nek salat ping 5 kan atahiyat akhir uga ping 5. Setiap awake dhewe atahiyat akhir ngerti ya utawa elingo awake dhewe iki kon nglireni kabeh kamurkane. Jadi nek awake dhewe kabeh kon nglireni ya bakal sethithik le dikurangi anggone maune sing nakal ya aja nakal. Pokoknya sing sifate kemurkan kudu dikurangi mergo sak kabeh tumindak ya awake dhewe iki mengko sing bakal nanggung awake dhewe. Ora ana wong liya sing bakal nanggung. Jadi nek awake dhewe ora iso bener terus pitakone awake dhewe arep digawa ning ngendi? Awake dhewe iki arep ning ngendi tujuane? Kamu kok asale teko ngersane Allah lan akan balik nang ngersane Gusti Allah. Lantas nek ora iso bener terus arep balik ning ngendi? Iki awake dhewe sing jawab. Awake dhewe sing kudu mikir. Kono awale urip iku mau teko niat. Niate awake dhewe urip arepe apik apa elek. Saiki wis didudohne awale niat. Ya kuwi nek atahiyat awal. Saiki atahiyat akhir kabeh kon nglireni kamurkane dhewe. Dadi mengkole nek wis awakmu ngerti iki, setiap atahiyat akhir kaya diilingne. Berarti aku nek wis lungguh nek atahiyat akhir kon lungguhne awake dhewe iki ana dalan kebenaran. Atahiyat akhir munine kon ngakhiri kudu dilireni, dikurangi. Aja diterusne nek tumbek Allah. Dadi simbah tansah melu ngelingne
karo awakmu kuwi ben ngerti supaya ora temen-temen. Wingi urung ngerti. Ning pesolatan tak ucapne le. Ning pesolatan ana papat pitutur. Saiki wis tak ungkapne. Nek kalimah Allah wis tak omongne awakmu bisa belajar ning buku tuntunan sing wis ana, kalimah-kalimah sing diwaca rikala salat iku. Ping pindhone gerake salat wis tak dudohne. Awit awal ngadeg, sedekap, rukuk, sujud, tahiyat awal lan saiki tahiyat akhir. Kabeh sing isine ngelingne marang awake dhewe. Mulane salat kuwi kanggo ngendhalekne tumindak sing ala yaiku mungkar lan keji. Saiki wis ngerti le awakmu. Dadi kabeh iku mau krana kabeh kudu belajar ngendhalekne ya belajar apik boko setitik ora terus iso ya liya. Dadi awake dhewe telaten berbenah diri, koreksi diri, dipadakne karo pituture Gusti Allah. Pituture Gusti Allah iku kabeh bener, ngarahne nuntun ning dalan sing apik garek awake dhewe saiki. Nek awake dhewe niate apik mesti nurut karo dawuh-dawuh Allah. Dawuh Allah kuwi kon tumindak sing apik, kon tumindak sing bener, ninggalne kamurkan. Supaya apa? Supaya urip ning jagat iki mau bisa rukun, bisa tentrem, ora enek wong musuh-musuhan. Coba nek awake dhewe ngerti nek pitutur-pitutur kaya ngene. Dalane arepe dhewe tumindak ala kuwi mau metu ngendi? Nek ora awake dhewe nasak pituture Gusti Allah. Utawa bedal utawa ngarep sakarepe dhewe. Lho kok ora iso. Nek wis diterangne awet ngarep. Dadi awakmu saiki wis tak dudohne tahiyat awal karo tahiyat akhir kuwi kanggo dhewe. Awake dhewe kudu bisa ya le lireni boko sedidik kamurkane dhewe. Baik kamurkan batin ya kamurkan lahir. Iki tak sebut ning ngono kuwi. Kabeh kamurkane sifate awake dhewe kuwi mau ora bener. Lan kon nglireni. Elinga eneng kitab alam sapa nandur bakale ngunduh. Yen nandur pari woh pari. Nandur jagung ya woh jagung. Panene ya kaya ngono. Karena apa ikulah tumindake dhewe. Contone kaya kuwi. Dadi awake dhewe apa sing dilakoni, besok bakal nemahi. Awake dhewe bakal nyaurutan. Entuk dosa, entuk pasiksan karo sing kuwasa. Dadi aja sakarepe dhewe lho ya. Awake dhewe urip iki wis eneng sing ngatur. Dadine nurut karo pituture Allah, awake dhewe percaya karo Allah. Jadi eling-eling iki. Pituture simbah sing tahiyat akhir. Sing maksude kabeh kon nglireni. Banjur sing keri dhewe salam. Salam kanan, salam kiri. Maksude salam iku slamet. Dadi nek awake dhewe bisa nglireni kamurkan batin ya kamurkan lahir
bisa selamat ning donya ya bisa selamat ning akhirat. Karena apa? Awake dhewe tuhu nurut karo dawuh Gusti Allah. Dawuh Gusti Allah diterangne kaya ngono. Ora tak ucapne meneh le nang ngarep sakeh pitutur-pitutur sing wis tak terangne nang kalime Allah menine yo ngono. Terus sak banjure le gari awake dhewe, niate awake dhewe. Sak niate arep apik ya wis garek dandani apa sing kleru dibenerne nurut karo dawuh Allah. Sak terus le aku kan wis ngomong sakjroning salat iku ana 4 pitutur. Saiki wis loro sing tak pedhal. Siji kalimah Allah. Kalimah Allah awakmu wis iso belajar. Aku medare ning gerake salat. Mengko tak terusne ning saate salat karo rakaate salat. Dadi awakmu saiki wis ngerteni sing durung loro kapan besok enek umur sing panjang, enek wektu sing longgar. Tak dudohne, tak terangne apa maksude sing jenengane salat 5 wektu iku mau. Pitutur salat 5 wektu sing sak benere. Saiki wis eneng loro, kurang loro ya le ya. Eling-eling. Saat karo rakaat. Priyo dina tak sambung le pituturku. Tapi awit saiki simbah pesen kowe iso berbenah diri nurut karo pitutur Gusti Allah, dilireni sekabehe kamurkanmu supaya awakmu bisa tentrem, bisa rukun nang jagat iki, bisa selamat dunia akhirat. Itulah sing perlu tak sampai nih. Jadi Mbah gak usah ngomong akeh, liya dina disambung meneh. Cukup jemene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.